tambah elek ger lah. Ya ora kok ya. Sumawur kang narang gono sing paling pinter yasine Dwi. Mas Dwi. Heeh. Mas Dwi ingkang ngendang menika Iya. nggih. Sing ngedum rejeki iki awan iki nggon penak, ngubengi nggon penak. Ngono kuwi kan cedhak Iya, ngubengi lah. cedak, Mung sawiji pumanom jroning ngati. Jenengan ki suwe ra tau petuk jenengan lak kira ki ya saya bagus ngono ta ya. Aja. Kok saya kaya ngene. Aku elek ora apa-apa kah. Iya, elek ora apa-apa, sing penting duwe demenan ngono. Maksudnya duwe anu bojo akeh ngono lho, Mas. Pambemu. Lho bojomu ora akeh. Siji. Siji sing ning omah. Siji ning kene. Sumunaran joka dulu kang lintang Panjurina sing nintingi sapa iki? Lah, ya kan kok ngendi-ngendi blero-blero teko ngendi-ngendi nah. Mring pratandha Kurang pas. wates kikisane Ya karo ajar kok ya. dalu nek sengkrik istilahane Iya. nek udah cek ngepaske. Ya karo Mas Sengkrek pas. Lah, nek udah urung. Ben ajar. Cek ajar, cek cilik soalé. Nek Mas Sengkrek kan wis pengalaman. Cilik ning sugih dhewe sak rombongan saiki udah. Loh, lah kok iso Mas? Alhamdulillah 2025 Februari mobil pun lunas. Alhamdulillah. Tuku meneh PCE kanyar. Ning mobil lunas lagi bane 4. Nah, liyane urung lunas. Ya. Umume iki ya tuku mobil ya sak bane sak apa-apane kok gurbane tok. Kono dibayar lagi bane tok. Mong jek 4 tahun modarke wong. Kaya umume ngono lho. Iya. Malah mbok wirang-wirangke dhe jare ngono ki. Ha iya. Ning ora apa-apa udah tetep semangat ya toh. Nyicil ban sik ra apa-apa. Ora telat dhewe nginge dhewe. Alhamdulillah mungkin ngene aku kok, Krek. Wong tuwek telat jare iya aku. Turu ae. Mring pratandha pas ora ada wates kikisane dalu wancine wus kakatenjang babar pepadange bumi. Tanggamipun katur panjenengan. Nggih. Kok tak udut. Aku ngenteni tekamu kaya ngentenimu dene wayu janji metan sesumimpan jroning kalbu aku
Alhamdulillah Alhamdulillah. di tangan panas Bang Anton. Ana ngendi-ngendi kan di tangan dingin. Iya. Ya, di tangan panas Bang Anton kanca-kanca Altrosta menjelma kados mekaten. Nggih. Dadi derek ndedonga ugi nyenyuwun kanca-kanca ben tetep laris walaupun terancam didegradasi aku ning sing penting kanca-kanca Dek Jaya. Oh iya. Ya mung klambi ijo iki kon ganti usul ning bose. Klambi rupane Iki mono bukane Alrosta ki ya ket biyen ya iki. Dadi iki kuwi iki deman-eman. Sing gawe mati santi-santi iki. Sing penting kan misuwur to, Nggih, Mas. alhamdulillah. Prono sing penting kuwi. Nggih, Barokai mengentaskan saya dari bawah garis kemiskinan Heeh, saiki paske garis menuju kemiskinan. kekayaan. Lagi pas garis kemiskinan. Wong jek Nek utuh beda. nganggo tabung 3 kg ku tetep jek wong rekoso. Oh ngono. Dadi Aja. titikane tabung gas. Iya, kaya yolan barang iki. Yolan ngopo? Ngono aku wis akeh dhewe. Ning 3 kg tuku 4 ya rekoso penimbun malah kuwi. Oh, mau penimbun malah 10 konangan malah. Kono nyambi warung kok ya. 808 penadah mudar ke wong. Monggo. Kledang kait teko pranyata
penggirang loro to, Kang. Piye, Mas? Beda donya. Beda donya Sing siji pleng Jawa. Pleng Jawa. Wong ya Mas Dalang Reza Mahendra. Nggih. Sing siji Bathara Kala. Bathara Kalane sing ndi? Akeh pepunden. Iya, iya. Gentong kuwi. Saka mangkon. Tenan. Lah kok siji kan wong siji gerong dangdut, siji gerong Jawa. Umpama dirasake lah ya nobatke. Jenenge ya campur sari kok. Iya, iya. Nek Yang kon- penting Prabowo. Iya, topo, Nang. Umpama yoga kabeh ngedep mic. Iya. Kelakon MC ki mulih stroke ringan. Iya Rasa lah. nggo MC, Lah kok Mas. Lho. Lho rasa nggo MC Iya. jane ya wis gayeng kok campur Engko sari iki. gak mangkat neh penggironge. gak. Iya. Enggak. Lah, Karena nek jok iya, Pak. Iki Monggo rombongan opo to iki? kandhane kok, Kang. Mula dari bose ndol, sing penting awake dhewe sabar ngomong cah-cah. Iya, Iya. Pak. Ora apa-apa, sanguku yo sak tas ki obat kabeh pokoke angger. Ra dikeki ngombe bir yo ngombe obat aku. Ya. Monggo kalajengaken. Cah nek ngene-ngene iki yo jek lucu-lucune kok Marayo. Saya duwi iki lho. Numpak motor Avanza ireng mlebu enek kae tape kae. Ndol-ndol coba buka it.com. Ya, wah, nobatke wong. Nggo status sengkrik sanu bojoku nesu buat. Ora apik iki. Wong kok do Delok. kaya ngono. Engko. Kuwi mesti sing Marayo sampean. Nek Mas Dwi ki asine kan wong kalem. Kowe ora ngerti kok. Piye? Oh iya, Ono kok piye to, kalem. pemain to. Iya, monggo lajengaken. Kalempit niku. Kledang kain Oh. tranyot Oh, ah, oh, ah.
mbok ati sampun Pak Dimendel. Nggih, sembah nuwun katur sinarengan kanca-kanca dongkrek. Oh, dawuh saking iki. Ora jago. Rina saya karasa Wah, ndang jalan. Lali. Emat ngono. Mung sing tak bayangke ngono, ndah ni apa ning omah ngudang anake kaya ngono. Nah, Bedong dengan anake ra ngene. wong pesenku nah aja galak-galak. Lho lho. Ang- Lah wong aku galake nandut ra wedi lho malan. Ora wong potongan wong ra iso galak soalé galakmu kaya ngopo. Enggak. Sumandeng sisihmu Emping. Gak sida. Asam urat dhuwur. ya Rino Hayo Dalang kuwi. aku ora kaget tok Ora kaget wong rada budek. yen wis rina henggal ratri kang kadulu mong sliramu Tek lemate piye nggih Tanaliya tak tresnani lahir Aki gatekke iki aku kanca-kanca kabeh ora enek sing izin. Termasuk Dek Tama barang wis dugi ya ini. Ya. Yang penting angger ora malam minggu. Wani, aku ora ngerti mlebune tol tak kandhani. Wong kertuwe tol ra gablek kok kon ngetol. Marno barang uang banyak kebutuhan enggak ada tuh ya mangkat aku lah. Adoh kaya ngene kok. Engko, Dik Yolan. Nggih. Manggamipun. Demere yang ngetol. Ati kang suci Nadya tanro ing aku tansah nganti
iso mat barang saiki. Ini mari ngantuk liar-liar ta mikir. Lah iya, aku dhewe yo ngantuk. Enggak, ditelasaken. Rasa
Sembah nuwun sang ya para tamu tesih. Yoten Pak MC. Nggih. Digandengan para kadang pramuladi dereng waradin nenggenipun Nyugata. Menika saking wingking lewat WA menika nyuwun seragenan. Nggih. Kersane mboten ngantuk ngoten. Nggih. Matur suwun. Sembah nuwun sinaringan kula sak keluarga ageng alrosta wonten ing siang kalenggahan nyembadani dawuh panjenengan ingkang mengkugati sekalian. Nek kula wau keturutan apa kang sinedya. Alian Mas Kipli
rupane wong ayo keturutan apa kang sinetya Sembah nuwun sedanten kemawon para tamu ingkang siang kalanggahan tasih kepar. Iya Alresta saben ku nyawang fotomu rasa kangen aku marang sliramu biyen ate andum tresno bebarengan ning kedung ombong saiki ando papane tanpa kabar kepiye wartane aku tansah ngantu-antus muga liya dina bisa ketemu pancen kudu tak akoni yen to tresno ra kudu duweni abot rasa jroning ati nanging piye kudu tak lakoni panyuwunku mring sliramu rungokno ta ngising ati iki liwat angin wanci dalu aku titip salam kangen jroning ati
Saben ku nyawang potomu rasa kangen aku marang sliramu biyen ate andum tresno bebarengan neng kedung saiki antong papane tanpa kabar kau piye wartane aku tansah ngantu-antu muga liya dina bisa ketemu pancen kudu tak akoni yen to tresno ra kudu duweni abot rasa jroning ati nanging piye kudu tak lakoni panyuwunku mring sliramu rungokno ta ngising ati iki liwat angin panci dalu aku titip salam kangen jroning ati sangyening para tamu kakung iya sinenengan paguyuban pawitan Jawi Jangkep Alrospa Pak Dalimin. Oh Pak Dalimin, halo Pak, matur suwun, mboten anu kiambak to. Mboten nyanyi piyambak. Alah kanang-kanang.
Tak kira sing request Canom lagune. Mboten ya. Jadi ini kan bener lho. Heeh. Ya sosok wong tuwa, sosok wong enom. Soalnya lagu kenangan deh. Nek perlu seketane mau sing jek 5 mau kabeh kemawon, Mbah. Kowe lagune tak nggo selong-seling. Sang 250 berarti mangke. Wis tek 100 tesih anu Pak 3 monggo. Mangelis. Monggo. Catatan sajroning ati. Tan luntur. Tekan luntur saya ngerati. Aku kowe dadi garwan. Mergo lereng. Mergo lereng. Kon mulai dhewe numpak apa tol apa kono? Bayare mung 35 patang 20. Lah ibu-ibu. Tekor. Nggih, cita-cita gawe syuting dhewe. Mbeng nggo nyuting ning emper nek wong liwat ngono yo. Lah TikTok. Heeh lah ngono tok. Semangat ya beli. Ya. Catatan sajroning dadi karma